Katuranana sejuta cinta ya nak ya konjo dumateng para tamu undangan ingkang rawuh. Niki teng daleme sapa nduk wis ngerti nduk? Urung nganas nek rong piring ya ora roh jenenge sapa. Patang piring nduk. Engko kira-kira melok buah ta ora? Kira-kira melok buah ta ora? Lho kok ngono iki lho? Urung masamu kok ya. Teng daleme Bapak sinten? Bapak Mustain? Kalih Bu Muryani nggih. Pak Mustaqim adalah Ibu Mustain napa Mustain nggih Bapak Mustain. Kanthi acara napa niki Pak? Sunatan oh ketok bureng nggih. Alhamdulillah ya Nduk. Awake dhewe sak rombongan kita pramusika budaya ditimbali wonten ing dusun Pasedan Kajar ting daleme Bapak Mustain kanthi acara walimatul khitan ya nak ya. Iki adike sing dihitan pundi Bu sampun mari? Ndi? Iki adike wis mari le. Mpun, jeke ndelok. Lah piye? Anggekku nek tak delok iki ben apik sok mben ngono lho, Nduk. Iki jolali Nduk, ndedonga kagem Bapak Mustain sekeluarga, muga-muga sak bubare nimbali ketoprak musika budaya iki tansah paringan seger kewarasan. Diparingi panjang yuswane, diparingi lancar rezeki lan barokah nyambut gawe. Muga-muga Nduk adike sing dihitan ya anak ya didongake, muga-muga dadi anak ingkang soleh migunani tumrap agama lan bangsa ora liya karo wong tuwa lorone ya anak ya. Dadi anak kan bejo donya akhirat Nduk. Pokoke dok yang terbaik kagem adike, muga-muga yen duweni cita-cita sok mben iso terkabul ya anak ya. Contone umpama dadi kepengin dadi tentara, muga-muga gek ndang dadi tentara ya le ya. Kira-kira cita-citamu kepengin dadi apa nang? Apa? Kepengen dadi apa sok mben le? Ora Nduk. Masa temiye ojalene kepengen dadi tukang suntik. Nyuntiki ledeke mustika Nduk. Kowe iki kok iso aneh-aneh ae to nang kowe iki ya. Adike mau minta lagu apa sayangku? Adek ra gelem kene le. Ndak aku ki ndak kaya genderuwo ngono piye Nduk. Kok gumun aku kelemon ancene sing penak sing lemu ngene iki Mas. Mula-mula anak-anakku ki tak kon cilik-cilik lah rapopo. Tapi alhamdulillah anakku siji ki ya merek aku kok ya rapopo ya Nduk sing penting sehat ya Nak ya. Ya sayangku sambil menghibur kagem para tamu undangan ingkang rawuh ting dalane Bapak Mustain sekeluarga ya Nak ya. Ayo ki katuran nyampur sari kreasi dari musika budaya. Mbak pilih kagem bapak ibu badhe nyuwun lagu mboten sungkan-sungkan nggih. Niki kagem pendarat-pendarate iki ketoke do nganguk Nduk. Tak tarine no. Kagem pendarate pripun Bu niki Bu? Badhe nyuwun lagu. Napa? Apa? Pertemuan kalih apa Nduk? Ini pertemuannya pertemuan biasa apa pertemuan dua? Pertemuan dua jalur aneh Nduk. Ayo satu tempat pemundutan dari Ibu ada pertemuan dua dulu deh Aan. Pemundutan ya. Juga kagem para tamu undangan ingkang rawuh. Monggo kanthi lenggah kanthi saya Nak ya. Sinambi kalian maem dedaharan sing enten ya Nak ya sing dicawisi kagem Bapak Mustain sekeluarga. Goyang kembali bareng musika budaya. Satu tempat pemundutan dari Ibu. Dari Ibu pendarat ya Nak ya. Pertemuan dua.
Sugeng Rawa kagem Bapak Bagus. Telah lama meninggalkan diriku sepi sendiri. Goyang kembali pada musik budaya. Alangkah bahagia pertemuanku kali ini setelah berpisah sekian lamanya. Goyang kembali bareng ACM Production. Semoga berselamanya dia berada di sisiku. Betapa hati tak bahagia bila kekasih yang lama ku rindukan kini dia datang. Dia datang seperti dahulu. Bias audio. Ibu matur sembah nono oleh-oleh nggih. Kagem Bapak Bagus ditunggu requestnya. Alangkah bahagia pertemuanku kali ini setelah berpisah sekian lamanya. Semoga selamanya dia berada di sisiku. Tiada pergi lagi, tiada sunyi lagi sampai akhir nanti. Selalu berdusta. Dia hati tak bahagia bila kekasih yang lama ku rindukan kini dia datang. Dia datang seperti dahulu setelah lama meninggalkan diriku sepi sendiri. Katuran satu tumpang mamurutan dari ibu-ibu kru pendarat pertemuan dua sampun katuran nggih. Iki kagem Bapak Bagus, kagem Ibu niki badhe request napa, Bu? Niki juga Sugeng Rawa kagem Pak Kus. Kagem adike yang di kita mintanya apa? Lintang Asmara mau duet sendiri? Mau duet sendiri apa joget ning dhuwur? Ayo dibaturi ra apa-apa, cah loro ra apa-apa, ning aja akeh-akeh nggih. Oke. Ayo kagem Bapak mangke di niku nggih. Pambutanipun apa niki Bapak? Pak Bagus. Pambutanipun apa Pak Biasa nggih kerinduan. Oke, siap. Oke ya, kalian masih bareng Musika Budaya, digang kembali bareng artis-artisnya dari Musika Budaya, bareng anak-anakku sing ayu-ayu, sing cantik-cantik. Langsung tak panggil artisnya dari Musika Budaya, bareng anakku ada Vivi Al Diva.
Oke. Tukang syuting senengane ndelekno iku kok, Nduk. Lah iya, kok gumun aku. Lah iya wis ngebal mic dhewe iso ndelekno mic kowe. Mulane iku, Nduk. Ya sayangku Vivi Aldiva, iki ngaturi apa ndak sayang? Spesialnya buat adik yang di kita ada Lintang Asmoro. Nggih. Pripun, Pak? Waduh, tambal ban ndak senengane Pak Endo. Lakone pokoke tambal ban. Ngerti ae pokoke lakone tambal ban ya, Nok ya. Nggih, niki Pak An saking Segara Mulya matur suwun. Oh, nggih. Heeh, terima kasih nggih Pak nggih. Oke, yuk satu tepung pamungkas nonton tambal ban. Goyang kembali bareng anakku ada Vivi Aldiva. Senengane tambal ban Vivi men. Ancen mula-mula bojone tukang tambal ban kok, Nduk. Ban apa kira-kira, Nduk? Oke. Ya semoga. Monggo. Goyang kembali bareng musik budaya. Asik yo.
Satu tumpang pamundutan. Oke, ada tambal ban ya Vi ya. Terspesialnya buat Bapak saking Segoro Mulyo Yondok ya. Oke, yuk langsung diputar kembali satu tumpang pamundutan nonton Lintang Asmoro terspesialnya buat adik yang di Hitan. Juga ada kakek Pak Bagus pamurtanipun nonton Kerinduan. Oke, langsung diputar kembali bareng artis-artis dari Musika Budaya, bareng anak-anakku sing ayu-ayu sing cantik-cantik. Ada Tira, monggo sayang. Api Mbak. Api. Oke. Ayo sayangku. Tira. Katuran apa iki Nduk? Konjuk dumateng Bapak Ibu yang sesampun rawuh ting siang menika sayangku. Pamurutannya adik ya Mbak. Oh pamurutannya adik dulu. Wonten? Wonten? Apa? Lintang Asmoro. Oke, yuk kali ini masih bareng Musika Budaya. Satu tembang pamundutan ada Lintang Asmoro. Semoga. Yai, ayo Yi sini Yi. Aku kangen mau sawer kok Yi. Lah, aku yo kangen mau sawer kok sih gak nyanyi ya. Ayo.
Asmara spesial buat adikku yang di Hitan. Tanduk meleh apa mboten meleh? Cak bagus. Neh apa ora merale? Wis lagune wis, gak njaluk tanduk. Gak walah. Apa jenenge adimu gedhe-gedhe lho. Gimana sayangku? Oke, siap. Woi. Jare kok nyawer. Kon genepi 10.000. Ben genep ngono anggekmu ah. Kok iya saya iki lomongan mbek pipi iki. Kok iso gumun aku. Piye yi? Aja purian ah wong tuwa kok iso purian iku gumun kowe aku. Oke, tak kon nyawer. Yo lagu yo tambahne lagi. Wah, iki wae yo ku nyanyi padha wae leh kok iso. Dewa Tresno. Wah, luar biasa semunane, Nduk. Oke, satu temang memurutan nggih wonten Dewa Tresno kagem Yai sisan karuan sing nyekel mike sisan, Nduk ya. Heeh, iki kanggo anakku sapa iki, Cah? Dian Ardani yuk monggo sayang. Satu temang memurutan wonten Dewa Tresno bareng Dian Ardani juga VS Yai dari Segoro Mulyo. Nggih, yuk. Iki wayahe aden-adeni iki, wayahe duwe bayi. Wayahe meteng iki, Mas Amura piye. Nek mboke ngono iku mula-mula wis meteng ndoh ora lahir-lahir iki lho iki. Aja magicom Nduk. Kok magicom iki kapiken ngono lho. Kowe iki aneh-aneh lho San. Oke, satu tempat memurutan nggih, wonten Dewa Tresno. Spesial buat Yai dari Segoro Mulyo. Oh, gak Segoro Madu, nek Segoro Madu tempuran dhewe ya, Nduk. Goyang kembali bareng musik budaya bareng anak Yadi Dian Ardani. Monggo sayang.
Oke, ayo langsung diputar kembali satu tema pamurutan ya nak ya wonten Jambu Alas, Kerinduan, terus Tak Berdaya, terus spesial kagem Pak Kus saking Bedel sampun rawuh ya nak ya alhamdulillah fan dari musika budaya sing tebe-tebe alhamdulillah rawuh wonten ing dusun Sedan Kajar ya nak ya Mantingan Rembang Bangkit. Oke. Ya langsung diputar kembali bareng artis-artis dari musika budaya bareng anak-anakku sing ayu-ayu sing cantik-cantik bareng Santi Fani. Yuk sayangku. Oke, sayangku Santi Fani. Memenuhi pamurutan ya nak ya, ada Kerinduan, juga ada Jambu Alas kagem Mbah Kong, juga ada Tak Berdaya. Terus spesial kagem Pak Kos. Katuran Santi sayangku. Apa sayangku? Yo iku kembar lambenan. Loh, kok kembar lambenan? Sunanipun ada 3 ndak iki pilih salah satu sayangku. Kerinduan aja Mbak ya. Kerinduan. Oke. Satu tomang pamurutan dengan Kerinduan terus spesial kagem Pak Bagus niki anak ya. Iki kagem bapakku nduk.
kasih Pak Bagus. Oke, satu teman wonten kerindan sampun katuran kaya damateng Pak Bagus. Menika masih dua lagu ya ndak ya pamundutan sayangku ya. Wonten jam 12 adalah tak berdaya. Kita goyang kembali bareng artis-artis dari Mustika Budaya, bareng anak-anakku sing ayu-ayu sing cantik-cantik. Yuk langsung tak panggil satu teman wonten jam 12 dulu. Apa tak berdaya dulu ya nak ya. Yuk langsung diputer bareng artis dari Mustika Budaya. Yuk ada Putriana sayangku maju nak. Piye nduk? Apa nyawer, Mbak? Aji sampe nyawer, Cis. Iya. Malah dada-dada ngono iki apa sih? Apa nyanyi? Oke, satu teman wonten tak berdaya dulu nggih. Monggo diaan spesialnya buat Pak Kus saking bedol dongane ya nduk ya kagem dulur-dulurku. Spesialnya buat Pak Kus, moga-moga sehat selalu, banyak rezeki, berkah barokah ya nak ya. Panjang umurnya. Yuk, satu tembang memberikan ada tak berdaya. Goyang kembali bareng AJM Production juga Bias Audio. Mustika Budaya.
berdaya terspesial kagem Pakku sampun diaturi nggih. Oke. Kali ini masih barang musika mbok pilih kagem Bapak Ibu badhe nimbali keprak musika budaya langsung bisa menghubungi Bapak Pandi dalam pertempuran Bluro. Pokoknya soal regane murah meriah ya nak ya, lain daripada yang lain ya sayangku ya. Oke, memberi pamundutan dari kagem Mbah Kong mau ya nduk ya. Pamundutan teman-teman Jambu Alas. Oke. Yuk langsung tak putar kembali satu tembang pamundutan untuk Jambu Alas barang anakku ya ada Erliana. Semoga sayang. Jambune tambah akeh nduk kae lho iki andengmu iki ya jambu lho. Mas Amora. Jambu Alas iki pirang-pirang nduk. Jambu. Ya nek iki bakul jeruk ya nduk. Berarti bakul jeruk nek iki. Ruke sapa? Ruke sapa? Jerukmu ndak. Mulane kuwi. Satu tempat pamundutan nonton Jambu Alas kita yang kembali bareng anakku yuk ada Erliana. Tadi yang minta Mbak Kong sing ngendi nduk? Mbok pilih arep duet dhewe apa dijueti? Ayo Yi.
satu tembang mamurutan wonten jam 12 sampun diaturi. Iki katuran satu tembang lagu lagi ya nok ya. Iki karo ngeranti momongane dhewe. Gimana niki pasukan dari Pak Kus? Pripun Pak? Satu lagu lagi niki Pak. Pripun Pak? Podang kuning. Cih semoga momen pamundutan wonten nyampur sari kreasi dari musika budaya wonten podang kuning. Konjuk do mateng Pak Kus nggih nyampur sari ya nak ya. Iki karo ngranti momongane dhewe. Ayo ndak goyang nduk. Mimi engkon neh.
Jroning sikaku dilelas wadya anak ya. Iki benderane wis rawuh mula saka kuwi aja lali palunggane dicawesno. Papan panggonane Sekar Kenongo iki wis jangkep 40 dina. Banjur jarene Sekar Kenongo kuwi gelem leladi karo aku, gelem kaboyong dadi karo aku minangka dadi garwa Prameswari. Kowe tak perintah pribe supaya gelem dak pundhut karo mbok. Ndara Putri. Mbok menawi toh Cipati menika leres Ndara. Panjenengan menika badhe dipun pundhut garwa menika Ndara. Aku matur nuwun banget. Ana raja kang lama sing ngerti kelawan. Nanging kepiye maneh kabeh mau bisa aja marang atiku kok itu. Dados panjenengan dereng cocok. Sekar Kenong. Ndak. Ora usah nendi-nendi. Cedak ana marang bendaramu. Wong ayune kaya ngene ya. Nggih, Ndara. Wes
tak senengi kok ora gelem. Wong kudune aku boyongi wong jajan ngene. Yen Sekar ora gelem, aku boyong kowe.